Wela. Aku wis batang saka ngomah. Aku diutus pundenku Pandhawa, mongko ana sambung rapete karo wong wedok. Kon nglamar kon boyong Dewi Asmarawati supaya prapta ana ing negara Ngamarta. Wah, jan. Monggo Begawan Durna rawuh. Sinuwun Pandura rawuh ya ngayunake Dewi Asmarawati. Neng nganti aku ming meneng wae ora ngrebut Dewi Asmarawati arep diboyong marang negara Ngastina. Baliku marang negara Ngamarta mesti nampa duka saka pepunden-punden Pandhawa. Kalah cacak menang cacak. Sinambi nyoba ketrimaning uripe Petruk kantong bolong mungsuh Kurawa tak tandangane. Sinuwun Mandura maju ora bakal wedi kaya nek pancen kabeh nampa dawuh Begawan Durna kene adu arep karo Petruk kantong bolong legane atiku. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Punanggana magawe glari rawang Ndara Kartamarma, ya Petruk. Aku sing tekan papan kene. Wonten menapa kok kula dioyak karo Sata Kurawa? Petruk rasa dadak tedeng aling-aling. Kowe wani ngembari marang sedyaning bapa Penemban Durna sartaning Koko Prabu Baladewa. Wektu dina iki aku didhawuhi supaya nyingkirake kowe. Nyingkirake pripun kersane? Kowe gelem bali apa ora? Kula purun wangsul nek kula entuk keterangan babagan Dewi Asmarawati putranipun Prabu Asmaradewa. Nek kula dereng entuk keterangan tentang Dewi Asmarawati, kula nyuwun pangapunten, kula kepeksa ora gelem bali. Kowe ora wedi karo Sata Kurawa. Pakiriyen, biyen ra wedi saiki ra wedi. Petruk ora tau wedi karo Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng nyoba karo ponakan Petruk, monggo kula ladosi. Ning nek mengke Petruk menang karo Kurawa, sampeyan do kewirangan aja nyalahke karo Petruk. Ora minggat sing arep ing Kartamarma, kendharat dening tanganku. Monggo den kula ladosi. Hi merganing patimu, panggawa tak ayoni Ndara Kartamarma.
Jaya Melata, Jaya Melata. Ndara Durma Gati, Petruk mundula. Aja gawe gegel. Tinimbane kowe dilanjap dening Kala-Kulawa, kowe mundula, Petruk. Aku ngeman karo kowe. Ngeman karo nyawamu. Dek lagi lepudul, cilaka, cilik, lolo, gede, tekaning pati. Wah! Oh no! Oh, wah! Wah! Oh! Oh! Wong salwangsul kula matur kalih Paman Sengguni. Nek mungsuh Petruk niku. Yen Kurawa dikon mungsuh Petruk niku ibarate kaya dene timun mungsuh duren. Kurawa nadyan kathah namung wujud timun, namung Petruk setunggal wujude duren. Dipun glundhungi mesti mboten kanten-kantenan kawontenanipun. Kalah kawon man kula nyemanggaken. Kula mboten saged menang kaliyan Petruk. Seprika-sepriki kula menika gumun kadang nata kok kalah karo Panakawan karo wujude batur. Kula semanggaken man, satama ya kalah nggih pangestunipun kawon. Kowe anak pendhita ampuh ming mungsuh Petruk kok nganti kalah nek cara aku isin. Kula semanggaken anggenipun badhe mestani nyatanipun kula kawon, nyatanipun kula kalah. Dipun menapak-menapakno kalah ya kalah ora sandadak. Kula kakehan alasan malah dipaido ati kula malah lara. Piye Dur? Lemuk. Remuk wis. Lekane ngelekke kalih Petruk kowe mundula, mumpung kowe durung dilanjap dening Kulawa. Kowe mengijen tanpa luang. Nek nganti kowe engko mungsuh Kulawa kowe kalah, Petruk ndupak cangkem kula man. Mak bles. Bres ki ketusuk apa ngantem? Bles. Bres to. Maksud kula bres ning ra iso omong bres dadi bles. Wong kena iso omong bres kok. Wah ajal para gantang gejloke lemah klekalke terus Petruk mumbul dada kula didak kali Petruk. Lah iso ambegan man kula. Nek mboten kula mesti semaput sumpah pun. Lah terus piye? Pun kula nyemanggaken lo kalah wis. Lemuk pokoke awake man. Wela dalah. Kurawa sapa sing arep maju ning pabaratan? Lho, sinuwun Prabu Baladewa kok malah ditata-tata kaya dikapak. Kurawa sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep mungsuh Kura Petruk apa? Petruk kantong bolong. Ora gelem mundur saka negara sanus niki ndi, Man? Sila bentar. Sila bentar. Ngayonake karo Asmara Semoyo. Asmarawati. Bebareng mati tak wujuti. Maju ling ngono gandhan letan kula. Ndara Citraksi dasar kepara nyata. Petra ngopo? Kowe bali ora? Kula bali ken apa? Kowe rasa ngayonake
Asmarawati. Asmarawati arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Mula kowe kalah. Terus nek kula ora gelem ngalah, kowe perang karo aku. Perang karo sampeyan? Ho. Pun mang pikir sampeyan ngomong ngoten niku. Udut anu wis. Saniki ngeten, dipikir sing tenanan. Dipikir piye? Sing mirsani isih akeh. Bener. Isih akeh. Mongko bar limbukan ora do kundur. Betul. Kok kowe kan dadak ngomongke penonton ki maksudmu? Penonton sementen iki wis do mbedhek kabeh. Nek Citraksi mungsuh Petruk niku mesti menang Petruk. Nek nganti menang sampeyan, penonton sementen iki bali kabeh. Penonton sementen iki bali kabeh gelo, atine gelo. Citraksi kok menang karo Petruk ki luwe-luwe mesti ngembet dalange edan, dalange pekok. Citraksi kok menang karo Petruk niku sebagian. Betul. Nek nganti Pak Ratno kagol, sesuk tahun ngarep ora ditanggap meneh. Mergo kagol Citraksi kok menang karo Petruk. Mboten napa-napa, sampeyan menang kali kula ora masalah. Ning taun ngarep ora wayangan, sampeyan ning jero kotak nganti bosok. Ya, nggih. Mula sampeyan rasa mungsuh kali kula, dianggep bae menang kula, penonton puas, sing nanggap puas, sampeyan bali ora lara awake. Sesuk taun ngarep nek Pak Ratno kagungan rejeki nanggap meneh, Citraksi pentas meneh. Wah, betul. Nah, bener to? Bener. Pancen aku ora mikir tekan semono. Pun saniki bali mawon, bangane kula kalah, penonton sementen iki do ado-ado lho niki Ndara. Ado-ado niki mesake. Do getun atine Citraksi kok menang karo Petruk ki do bubar bali do karo gemremeng balange edan pekok. Ora ngerti wayang Citraksi kok menang karo Petruk do getun kabeh. Siji ora ditanggap meneh, loro kucem asmane. Tanggapan saya sudah. Ora ana tanggapan sampeyan bosok neng kotak wiyaga do mrongos kabeh. Wah. Lha iya, nek sampeyan mulih nyelametke wong pirang-pirang, Petruk, pripun? Sesekecake lenggah. Nggih. Aku tak balik. Oh. Lah sida perang. Rak, mbangane aku dadi wayang bosok. Nah. Luweng mundur kalah ning tetep kabudayan eksis. Ah nggih. Cocok. Tetep ngrembaka. Neng nganti Citraksi menang karo Petruk mengko ndak do ora merti dusun. Bener. Mula aku tak bali wae ning tetep wayangan lancar. Jaluk pamit lho. Piye, Cit? Wayangan lancar. Piye? Wayangan lancar. Iki perkara perang karo Petruk kok dadi wayangan lancar iki piye? Ngeten, Man. Ngeten. Kula maju. Ketemu kalau Petruk. Petruk kula tantang. Ha iya. Petruk, aku tekan kene arep ngelabrak kowe. Terus Petruk omong ngeten niku, sapi, sabar. Ndara Citraksi penonton iji akeh. Iki do ngarep-arep perang. Ning nek sampeyan kok menang karo Petruk, kula kalah. Penonton sing do ado-ado do numpak montor ngebit mlaku lan sak piturute niki bali kabeh. Getun. Mergo Citraksi kok menang karo Petruk. Lho, gedene dadi perkara dianggap dalange ora ngerti lakon, dalange ora ngerti wayang. Citraksi kok menang karo Petruk. Nggih to, Man? Heeh. Mula mbangane gawe kagol wong akeh, gedhe-gedhene mengko sik nanggap kagol, sesuk taun ngarep ra wayangan meneh. Kula karo sampeyan bobo-bobosok ning kotak. Ora dienggo wayangan. Krikiti tikus. Luwung kula bali ning kesenian wayang tetep eksis. Cocok ta? Gimana?
Kok ora ana watu ya. Munggo ana watu tak kepruk ndasmu modar. Kowe wong Pangeran Pati Kadanata kok goblokmu. Loh, man. Diditi penggalih. Bangane kula ngamuk Petruk kalah, sesuk sepi nyenyet ora ana pertunjukan apa-apa. Nggih. Rasulan merti dusun do ora nanggap wayang. Napa sampean gelem nganggur? Iya ya. Sisi sinden gelungane do didol. Mergo ora ana wayang. Wiyaga ikete do njamur kabeh do ming do dipepe turut ngarepan. Mergo wayang ora ana mergo kesalahan teknis Citraksi kok menang karo Petruk. Kesalahan sedikit membuat rusak semuanya. Nilam setitik, susu sebelangga. Ngawur. Nek gawe ukara wis sak penake dhewe. Nggih napa mboten? Nah iya. Wis ana mundur ana minggaten. Loh, ampun Suman, kula niku golek benere kok. Lah iya. Nggih menapa mboten? Ha iya. Awulung kula kalah ning wayang sesuk tetep ngrembaka. Sesuk taun ngarep Pak Ratna wayangan meneh. Merti dusun tetep jalan, rasulan tetep jalan, wayangan tetep eksis. Cacat. Betara kok. Ra. Kukula nggawa rek. Ini mecangkemmu. Kula lara ati. Wong kok dipringgake becik ora kena. Wayangan tetep eksis. Dus tetep jalan. Kuwi bakale kepenak man. Lah iya wis ora omongan ro kowe wis. Mudara. Sengit tenan. Rumangsaku Kurawa 100 kok sik petuk 90. Ora ana sing waras babar blas. Dur nun. Perang oleh. Nggih. Mungsuhe sinten man? Mungsuhe Petruk Kanthong Bolong Dur. Wah, dalah. Petruk ketibal 17. Wong elek nyolok mripat ming batur kok. Wah, mungsuhe Dursasana. Man sekecake kula tak wangsul. Lho. Dur, si. Dur, pun mboten mawon, man. Wis tekan adoh wonge. Memungsuh Petruk kok gilane ra jamak-jamak. Nuwun sewu nggih anak Prabu, Baladewa kados pundi lelampahan menika nggih. Maning jajaran Sukertaning Bawana. Wah, iblis lanat Petruk. Kanthong Bolong ketibal 17 wong elek nyolong mripat. Kowe derajate ming batur wani nyas Maranata Mantura Prabu Baladewa. Ejeng Maranata Mantura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat grete nang kula dadi apa wae. Sing maju rak dudu Begawan Durna ning Durna ngendelke Sinuwun Mandura. Wah, bengok-bengok saka kadohan. Weh, Petruk Kanthong Bolong ora gelem minggat. Iki nata Mandura Prabu Baladewa tandangana. Dianggep Petruk ming wedi digetak kaya ngono. Petruk kulino disenggara macan. Petruk kulino digetak-getak wong ning dalan nek digetak nata Mandura nek liyane dawa dinae Petruk. Ayo, iki anake Semar. Prabu Petruk Kanthong Bolong regane ati. Wah, ta. Wah.
jabaning jajalan kertaning bawana iblis. Wah, kowe batur nek kok kemewat ucapmu kaya ngregem jimat kowe wani ndrat Wesi Abang Barat. Kowe ngerti ora? Iki sapa? Iki sapa Petro? Lho iki pita karo jenenge dhewe kok lali iki. Iki lah sampean niku sinten? Sampean Sinuwun Prabu Baladewa. Gene ngerti? Nggih, kula ngertos. Kersane pripun? Kowe bali. Kula diutus pepunden Pandhawa lho, Ndara. Ning nganti kula mboten entuk gawe, saura-urane cilik entuk kabar. Pripun kabare Dewi Asmarawati? Pikantuk kula boyong wonten negari Ngamarta menapa mboten niku kabar sing gumathok kula aturke pepunden kula para Pandhawa. Nek kula entuk kabar kula purun wangsul ning gandeng sing dawuh sampeyan ora diwenang nundung karo Petruk wong kula niku teng negara Sela Bentar. Sing duwe wenang niku Prabu Asmaradewa. Nadyan kathah-kathah panggendanipun Sinuwun Prabu Mandura mboten ajeng kula agem ning nek seklimah ngendikanipun Sinuwun Prabu Asmaradewa. Badhe kula candhi engko jimat. Lho yen kono kowe wani karo Baladewa. Petruk tuthuk watu siramu mudhar kowe. Kowe niroke Baladewa. Sampeyan niku senengane wis nesu sikik kok. Ora gelem ngrembug kanggo cara bedamen dirembug sarana musyawarah. Ngerti-ngerti anggere ana apa-apa masalah terus Prabu Baladewa. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Iki Prabu Waning Pinto, Wasi Jolo-jolo, jajan ora bayar, utang ora nyaur. Dapurmu. Kowe pokoke sae bali. Kowe bali. Nek kula mboten bali, kowe wani karo aku. Nuwun sewu, kula tetep mboten ajeng wangsul. Mbahane kula bali didukani karo Pepunden Pandhawa, luwung teng mriku kula modar kula wujudi. Lho. Wani tenan karo Baladewa. Lah nyuwun pangapunten lho Den sagedhakan iku lho kepeksa wani. Ora minggat karo maning Baladewa. Kuat nadai Kiai Nenggol aku meguru 20 tahun karo kowe Petro. Mati dening aku. Sabar, Gir. Sabar. Nalindra marwa sing sang Manggyat Kurda. Manggyat Kurda katekaping irika sang Pinarwasa. Irika sang Pinarwasa. Kula aturi sabar. Sinuwun Prabu Mandura kula aturi sabar. Sinuwun sampun ngantos dipun alang-alangi Petruk saya ngiyas marang ingkang putra Punata Mandura Prabu Baladewa. Petruk saya ngece kalian kula. Petruk badhe kula tegeli menawi ngantos kateman mekaten ingkang getun panjenengan piyambak. Jur nyatanipun panjenengan menika tasih sederekipun para Pandhawa, tasih pepundhenipun para Pandhawa menawi ngantos panjenenganipun Sinuwun Prabu Mandura menika nyikara dhateng Petruk. Menika mangke saged kula wastani keriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Mila perkawis menika kedadipun rembag. Kula ingkang badhe dados rana supados sak mangke boten wonten ingkang kula anggep banci nggih banci ladan. Sedaya badhe kula sami, panjenengan ugi dayuh kula, Petruk ugi dayuh kula. Lah sabaripun Sinuwun Asmaradewa kados pundi? Nalika semanten kula merpeki dhateng anak kula. Inggih menipun Asmarawati. Sareng anak kula dangu sinten ingkang badhe jatuh minangka dados jatuh kramanipun piyambakipun menika mboten milih-milih dhateng calon guru lakinipun. Namung wonten neruba pepanggil syarat pinanganten putri. Lho, syaratipun menapa? Syaratipun menapa Sinuwun? Waton temanten kakung saged batang cangkriman ingkang dipun aturaken anak kula pun Asmarawati menika badhe dipun ladosi
wonten ing Madyapada prapteng delahan sinuwun Mandura. Sri Bala Dewa Narpati Twinareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Jagat waisane Bathara Wayaptara jagat. Waduh. Dewaji semban kula sinuwun Prabu Asmara Dewa. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jengandika saged nengahi perkawis menika. Malah samangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negaring Astina angombyong sawanipun pinanganten kakung. Supados saged ambatang cangrimanipun ingkang putra-putri inggih menika wonten Dewi Asmarawati menika langkung prayogi sinuwun. Sinten ingkang saged kundur sarta angombyong sawanipun pinanganten kakung menika sakmangke badhe tinampi pasuwitanipun saha anak kula badhe ngladosi dhateng piyantun kakung menika kala wau sinuwun. Kula nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos. Sembah kula katur Sang Tawa Begawan Duna. Nggih, mangke badhe kula aturaken kula nyuwun pamit sinuwun. Inggih, sinuwun mugi-mugi lebda ing karya. Sira bali marang Praja Ngamarta, sapa ingkang tinuding dening para Pandhawa? Bakal mengku garwa anakku Asmarawati tumuli aturana tindak mrene lan batang cangkrimane anakku wadon. Oh inggih, iya ngono Petra. Oh inggih, nggih matur sembah nuwun. Nah ingatan kula badhe wangsul jalaran kula sampun pikantuk keterangan babagan ingkang putra-putri Dewi Asmarawati. Iya, Petra aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati Ponokawan. Muga-muga ora ana alangan nggonmu bali marang Praja Ngamarta lan bisa tatas titis sarta teteh nggonmu ngaturake apa kang dumadi ning negara ing Sira Bentar. Nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati Ponokawan Petruk aja kaya bocah cilik. Kawusa ing nedheng lumampah nenggih Kelurahan Petruk Kantong Bolong riwusnya nampi sabda tama Nalindra ing Sila Bentar sigra wangsul tumuju dhateng negari Ngamarta. Nalika semana inggih lumampah minggarga medhun jurang ingkang rari obor amung gebaring ludah kulawan tadhit kasambeting dalu nalika semanten papan cerak kinawi ado papan ado kinawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate gumelaring negaring tlatah sabrang wonten Nalindra gagah pideksa godhek wok simbar jojo lenggah madaning dampar sineba sanggaring para wadyabala katinon saking Mandrawa lenggahing sang nata nganti kaya perjurit Mandraguna.
jaksa kura rupa riseteng nalendra yaksa lalaku kya malwalya ingkang gambira marang hangise sing metu Prabu Kuramawali an lesos apragambo terbalarso mrek jurnaning lawan Dwi Rorotro ya jagat dewa Bathara ya bandaku ya donyaku ya bondo bandaku dhewe ya donya donyaku dhewe nang brul mbek meyong tergelung sengu wong wadon wong ayu wong manis waladal ora ana wong wadon ing keduka ngrubuhake bebeteng jiwa kanalindranku kejaba mung sira Yayi Asmarawati banget nggonmu bondo marang penggalihku wekasan nglumpruk tanpa daya kapandhuk rasa tresna ingkang bobote tanpa beda kaya wong nyangga bumi nganti bingung nggonku napakake marang kahananku nggonku napakake kelawan jejerku minangka Nalindra ing Pulung Kedah Kencana Prabu Gendra Swaropati ingkang bakal mengku garwa kelawan sira wong ayu sira denok doblong tampanono katresnanku tampanono rasa sih tresnaning pun Kakang Yayi Lung ketoke iki kok sinuwun Prabu Gendra Swaropati iki kok miturut pengendikane kaya wong gandrung sajake iya kaya mau nyebut jeneng wong wadon sapa Asmarawati kowe ngerti kuwi sapa blas ora ngerti rak wong endi kaya ngapa wujute anake sapa mbok kowe munjuk atur ngelingke karo gustine nuwun sewu sinuwun sampun kinten kula badhe wantun cumalena munggel pangandika panjenengan nanging kula nuwun sewu ingkang wonten ing parepatan ageng menika mboten wonten wanita ingkang namipun Asmarawati namung menika ingkang abdi toga kalih bilung Rekyana Patih ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh mekaten wah ora nyono lah kok tembungmu manis manuhara jumbo karo wujudanmu kowe wanita ingkang sresti ing warna mula barang kowe munjuk atur kersaning pun Kakang biya waduh lega penggaling pun Kakang embane kaya wong ketaman pepeteng kepapak obor sewu biar padang trawangan atiku wah Cahayu mumpung dina samengko ora ana nayaka Punggawa Pulung Kedah Kencana kepadha sawana ning negara ayo ndak kanthi manjing pagulingan laden ana brantaning pun Kakang
Ora usah dadak duwe rasa tida-tida kang dadi atimu kowe njaluk apa watun ora nyuwun tumurune rembulan mesti bakal tak pinangkani. Apa kowe njaluk nganggo nyamping Mas Ginepeng, njaluk nganggo suweng ingkang gedene sak kurungan jago. Matura marang Prabu Gendra Suwaropati. Watun kowe gelem winengku garwa dening Prabu Gendra Suwaropati, panjalukmu mesti bakal tak pinangkani. Panjalukmu bakal tak pinangkani. Waduh. Piye, Long? Ae sembuh nek kaya ngene iki sangel. Wong lanang ki anggere gandrung karo wong wedok nyawang kancane kaya dene wong wedok sing digandrungi, ayo wis kuwi gandrung yang stadium akut. Waduh. Stadium Mandala Kerida. Nendang gundulmu kuwi, Gok. Ora emosi tolong kowe iki. Tegese kuwi wis gandrung sing kepolen ngono lho tegese. Ngono. Kimcil kepolen. Ah iya. Iya bener. Ngono. Gandrunge wis ora iso dielekke, gandrunge wis ora iso dindakke. Mbok kowe nyedak, Gok, nyedak. Nuwun sewu. Panjenengan nek kaya ngoten niku mengke boten sae kedadosanipun. Sinuwun menika kula ngabdi pun togok. Sinuwun Gendra Suwaropati menika ingkang ngabdi pun togok sinuwun. Sampun ngantos panjenengan gadhahi sloga ingkang kados mekaten diwaji. Diwaji kula aturi emut menika ingkang ngabdi pun togok, menika ingkang ngabdi pun bila. Mriki menika mboten wonten Dewi Asmarawati sajaipun diwaji nandhang gandrung. Ingkang semunipun sampun nuwun sewu mboten saged dipun emutaken ning tetep kula aturi emut sinuwun. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Nggara. Iya, Togok wonten dawuh. Wis suwe nggonku lungguh ning dampar. Pun kawit wau jam 8 enjing ngantos sakmenika jam 11. Apa aku wis paring dawuh? Mboten paring dawuh ning ngendika kathah-kathah. Aku ngendika apa? Panjenengan ketingalipun gandrung kalian setunggiling wanita. Naminipun Dewi Asmarawati. Malah ingkang abdi pun togok sampun kinten kula menika wujudipun pawestri ingkang namipun Asmarawati. Kula dipun kanthi manjing pagulingan. Wah, bangsat. Kena apa ora ngelikke marang aku, napa ora ngelingke karo aku? Sampun wangsul kula ngemutaken. Pun bola-bali ning panjenengan menika nuwun sewu peningalipun kados dene kosong wonten lho. Ngalamun kok ngendika lho lah menika ingkang bebayani wonten mriki menika ngalamun kok omong. Ya Tegak? Heeh. Mangka sing diomongke bab wong wedok tegesipun nuwun sapunten menawi panjenengan menika nedeng nandhang gandrung. Togok wonten dawuh. Mati aku kok. Lah pripun? Aku ngimpi ketemu wong wadon. Jenenge Asmarawati, ndak wengku garwa dheweke ora suwala, ora selak manut dadi garwa aku. Nggih. Durung nganti lakon aku dawuh karo Asmarawati gregah, aku tungu tutangi saka Nendra. Nggih. Salajengipun wiwit dina aku ngimpi tekan saiki wis ana Sabtu ari kelungguhan iki. Nggonku ngimpi wancine Anggara Kasih. Lah kok dadi aku ora iso ngalekke marang Asmarawati, suwe ning suwe gumana musik ana ing paningalku. Ngeledha bebeda marang pikiranku, bebeda karo paningalku, ngosak asik karo batinku, Gok. Terus mula niatku ora bakal kendho. Gok wonten dawuh, kowe batur ingkang wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan, kowe kebak pengalaman. Nggih. Kowe ngerti negara Sela Bentar. Nadyan dereng mangertos watun wonten namine mesti wonten wujude. Kok wonten dawuh. Aku derekno, aja ana prajurit ing melu. Mengko mundhak ngabar-abari apa sing tak gayu. Nggih. Manjing kampuku tudono papan dening ing Sela Bentar. Parengipun Asmarawati arep tak jaluk. Menawi mboten dipun parengaken arep tak colong. Nuwun sewu menika pakarti nesta. Nesta manggih utama.
Liripun panjenengan paring dawuh nista mangke utama. Nistaku aku nyalang wong wedok nanging nyolong wong wedok ora tak sengsarake. Tak tibakke ning kasur babut ing kebak kamuten derajat lan pangkat. Oh nggih. Nek kersa panjenengan kados mekaten kula kantun nderek mirung aja kene mampan nang kampungku. Ngambah ndir Kantara Gog sawi sinuwun kula dherekaken yo. Koko Prabu sasampunipun kula utusan kelawan Petruk dinten sakmangke Petruk sampun ketingal sowan menapa mboten langkung prayogi menawi tumuli Petruk katimbalan kados pundi mangke kabul kawusananipun anggenipun kula utus wonten negari ing Sila Bentar Koko Prabu Yayi menika langkung prayogi tumuntun sakmangke Petruk katimbalana kados pundi kabul kawusananipun anggenipun diutus wonten garing Sila Bentar. Ana kawan Petruk wonten dawuh sinuwun. Maragake matura ingkang prasaja kepiye mungguh kahananira nggonira prapta ning negara Sila Bentar. Sowan sinuwun Prabu Asmaradewa. Nadyan kanthi tambuh-tambuh kula sampun pikantuk kabar lan sampun pikantuk papan dunungipun lenggahipun sinuwun Prabu Asmaradewa pancen kepara saestu mapan wonten negaring Sila Bentar sinuwun. Iya, sabanjure kepiye? Para Madyawa sana sampun ngaturaken tinampi dening sinuwun Prabu Asmaradewa. Nalika semanten sareng kalian sawanipun Begawan Durna ingkang nglamar Dewi Asmarawati badhe kadhawuhaken kalian Ndara Lesmana Mandrakumara. Ngantos dados geger ewa dene nalika semanten dipun sape dening sinuwun Prabu Asmaradewa kacariyos temanten kakung badhe saged mengku garwa Dewi Asmarawati waton saged ambatang cangkrimanipun Dewi Asmarawati. Mila atur kula nersanipun sinuwun Prabu Darmakusuma mugi dadosa penggalian sinten ingkang badhe kadhapuk minangka dados pinanganten kakung tumunten kadhawuhan sowan wonten negari ing Sila Bentar sinuwun. Koko Prabu menggasaking pemanggih paduka sinten ingkang pantes sakmangke kedadhawuh kaliyan pun Dewi Asmarawati saking negaring Sila Bentar. Yayi, menawi Werkudara kula kinten mboten badhe kelampahan menapa malih Arjuna. Namung peranganipun para Pandhawa menika nuwun sewu ingkang tasilegan menika namung pun Sedewa. Mila dinten sakmangke kula kandhang dhateng rayipun Sedewa. Sedewa wonten manggih dawuh Prabu Majuwa Yayi ana dawuh saka panjenengan ulun Dimas kadangipun Kakang Sedewa miat langening kalangguan aglar pandan moncar gumulung ngrembug kabeh kadang-kadangmu wong atuamu kadamu werda panjenengan ingsun Werkudara apa dene Arjuna nemtokake lamun sira Yayi ingkang kudu mengku garwa kelawan Dewi Asmarawati putri saka negara ing Sila Bentar Yayi. Sedewa ora mung para Pandhawa nanging tumrapun Kakang kaya siadi ingkang pantes mengku garwa Dewi Asmarawati lan sumurupa iki ora mung mligi nempokake rasamu kan rasaning Asmarawati sarta njodoh dhawuhake kowe karo Asmarawati nanging ingkang luwih wigati Yayi
satemene ana wahyu ingkang cumandha ana ing angganing Dewi Asmarawati mula Pandhawa adreng nggone kepengin isa mboyong marang Dewi Asmarawati. Wah, Sedewa. Aja selak, aja kumbi. Lakonana dawing kadang-kadangmu, ternyatane iki ganti ning wong tuamu. Yen to nganti kowe nyelaki apa sing dadi dawing kadang-kadangmu, ora ana gunane nggonmu ngabekti marang para Pandhawa. Ora ana gunane nggonmu tansah dikulawenthah dening kadang-kadangmu tuwa. Yen kowe nduwa karepe Werkudara, Janaka apa dene barep kakangku. Wah, kowe ngerti. Werkudara yen nesu kudu kepiye? Sedewa aja nganti dadi perkara mara gagi lakonana yayi kadangipun Kakang Yayi Sedewa. Nyuwun pangapunten. Sawu-sawu karapatanipun ingkang rayi tadah wadana Prabu. Menawi paduka ndangu tuwin dawuh babakan perkawis menika kula nyuwun pangapunten. Sepisan malih kula nyuwun pangapunten kula dereng saged nglampahi. Jernyatanipun kula dereng sambungan pun Asmarawati. Menapa inggih wonten jamak limanipun ngatasipun tresna kok pineksa menika mboten badhe kelampah. Mila sampun ngantos kula dinukanan saha nampun ngantos kula pinatrapan pidendhan ingkang awrat. Krana kula mboten saged ngestu padha dhateng dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu. Sedewa iki wis gumolong ing rembug. Aja nganti gawe sengkel atining kadang-kadangmu tuwa. Sedewa lakonana. Lakonana iki dadi srana para Pandhawa entuk kanugrahan. Wah, ngandel ora. Pancen bocah wangkal. Wah, ora nyono babar pisan lha kok dadi wegah. Nglakoni sing didhawuhi kadang-kadangmu tuwa, Sedewa. Ora ana gunane kowe ndheplin nang negara Ngamarta. Yen kowe ora sagu kena wae, ning kowe kudu minggat saka negara Ngamarta. Werkudara, Nggih. nek ndukani adimu kok mesti nganggo ngono iki apa to? Nek ora kon minggat ngopo? Wong nyatane ya iso dirembug. Ning si adi mesti kaprawasa marang mubal babaling kanepson wekasan tanpa petung adimu tok tundung dhewe. Wah, mangkel. Bocah kandhani ngeyel. Urung ora goleke gawean pun Kakang to Yayi kowe iki. Rekata Dyan Gatotkaca Dinon Mapakarga Suta Teka pira Kresna Parta maneher sakti nira Gatotkaca wonten timbalan. Kaget kowe tak awe? Nggih, nedhengipun mapan wonten ing ngawang-awang. Sumerep dhateng pengawinipun Kanjeng Wuhing Ndarawati. Nggih. Iki mau panggihan jroning negara Ngamarta ngrembug nggone bakal mboyong marang Dewi Asmarawati. Mongko pamanmu Mbumira tawu. Ya kuwi Sedewa tinuding kudu garwa kalawan Asmarawati sabab Asmarawati kuwi dudu wong wadon sembarangan nanging gembol kanugrahan. Lho niki. Nanging pamanmu ora gelem. Tak jaluk gawemu ya Gatotkaca. Barengipun pamanmu yaken cegaten dalan. Yen wis ketemu kowe matura yen to ingkang batang cangkrimane Asmarawati kuwi Sedewa ning sing dhaup kowe. estu napa? Kose. Aja kesusu kok njur estu. Kuwi meng samudana. Mengko yen
cangkrimane Asmarawati wis kebatang dening Sedewa. Ora-orane Asmarawati gelem ngladeni wong liya, mesti ngoyak pamanmu. Lho niki ngestakaken dawuh. Wis ngerti to, Guys? Sampun. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kinsanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dias Baliwur. Paman kula nyuwun pamunten, kula ingkang nyandhet tindakipun paman. Gatotkaca, Nggih. kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Apa kowe diutus dening Pundhenwa Pandhawa supaya nyegat lakuning Sedewa? Tumuli kowe ngruda peksa karo aku. Aku mbok boyong marang bali marang negara Ngamarta. Aku ora sudi. Aku ora gelem dhaup. Yen aku tekan negara Ngamarta mesti bakal dipeksa dening para pundhen Pandhawa, kudu dhaup karo Asmarawati kentepung wae ora kok nglakoni bebrayan ki terus dasare apa? Kowe kudune iso mikir karo kaca. Nyuwun pamunten. Sampun ngantos duka rumiyin kaliyan kula. Menika wau Kanjeng Prabu Ndarawati manggi ingkang putra pun Gatotkaca. Lho. Kok Prabu nemoni anak lanang Kasinggihan. dawe Ora Kanjeng Prabu paring dawuh Gatotkaca gandeng pamanmu Sedewa ora gelem rabi. Mula kowe sing kudu dhaup. kowe ora guyon lho. Kowe ora guyon, kowe aja ngapusi wong tuwa. Mboten saestu. Tenan? Iya saestu. Lah wis yen pancen kowe sing kudu rabi, kono mangkatoning negara sira bentar. Nyuwun pamunten, namung kula mboten saged mbathang cangkringanipun Asmarawati. Menapa Kanjeng Paman kersa mbantu kaliyan kula? Aku kudu mbantu apa? Panjenengan ingkang batang, kula ingkang rabi. Lho. Ngono to? Iya. Ning iki ora dolanan to, Ger? Mboten. Petruk saksinipun. Bener apa ora Petruk? Ora. Anu bener. Nyun ngapunten. Makler e. Kok ngerti-ngerti terus didangu ora? Nek pancen tenan tak batange cangkrimane. Nanging sing nabi kowe lho, Ger. Iya. Tenan lho. Iya saestu. Ayo tutun pun paman. Monggo kula dherekaken paman. Asmarawati aku sing teka. Mangga anggro sesumbar lindu bumi kuncing kumaluduk kuntur ketup nang brul mbek meyong tergelong senguk wong ayune dipek dhewe biyo wong wadon kok kaya ngono wujudane iso gawe rongeh penggalihing Raden Lesmana Mandrakwara minujeng rawuhipun Raden slamet niring sambikala wonten menapa dene paduka Raden rawuh wonten ing taman negari ing Sela Bentar Asmarawati
wonten dawuh. Jarene kowe duwe cangkriman. Apa mbok anggap Lesmana ki wong bodho, apa mbok anggap aku ki wong bento? Aku anak ratu, ngelmu kawruhku wis kebak. Kowe arep gawe cangkriman apa? Pak boletos tapak kebo sikile 100. Lenggok sunder. Malinge menggok asune nyander. Lek lu telek nang alu. Lek lip telek didulit. Ayo kowe arep gawe cangkriman apa? Sanes menika Raden, kula namung betah mangertosi ingkang winastan sandhanganing raga miwah sandhanganing jiwa menika menapa. Wo dos pundi? Sandhanganing raga ki ya bathik karo kathok sing larang. Nganggo gelang, nganggo kalung, sarwa mas inten mutiara kuwi sandhanganing raga. Wong sing sandhangane apik, penganggone sarwa becik, kuwi mesti kajen keringan kuwi sandhanganing raga. Yen sandhanganing jiwa kuwi ya kuwi apa ya? Oh, wis ngono ngawur wae Lesmana, ngawur wae engko ra mbok menawa bener. Aku mbiyen tak awur ya bijine 6 ya nyatane ya munggah. Wis diawur wae, diawur. Sandhanganing jiwa kuwi wujud kapinteran lan katekunan gone madeg minangka titahing Gusti. Ngono. Ya meng kaya ngono. Wis meng kuwi bener apa salah Asmarawati? Mboten wonten ingkang cocok kaliyan menapa ingkang kula kajengaken Raden. Edan. Lah terus inggih kados menapa ing sampun dados sayembara sinten ingkang mboten saged mbatang cangkriman kula. Tetep mboten badhe saged mboyong dhateng jasad kula. Edan yang pripun? Niki Asmarawati mboten purun dipun boyong tegese kula kalih sampeyan mundur teratur. Wangsul teng negara Ngastina gagal meneh penjangkanipun Lesmana yang mati kula. Oh, sing sabar ya putu. Andya bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa ing apa iki ngaran Asmarawati kasinggihan mekaten Raden panjenengan sinten? Aku Raden Sedewa ingkang wingking aku Gatotkaca wonten menapa dene rawuh wonten ing Taman Negari ing Sela Bentar. Ujaring utusanku jare putri saka negara ing Sela Bentaran majaning Prabu Asmaradewa nganakake sayembara cangkriman. Sapa ingkang iso mbatang cangkriman bakal mengku garwa kelawan sliramu. Ngono to? Kasinggihan mekaten. Lah iki ngene. Aku ku duwe anak lanang jenenge Gatotkaca ya sing nang mburiku iki. Mongko iki durung lakoni daup tegese kepengin daup silaning akrama. Mula dina samengko aku njaluk karo Dewi Asmarawati keparenga paring cangkriman karo aku, mengko aku ingkang batang. Ning nuwun sewu nek iso kebatang sing rabi dudu aku. Lajeng sinten? Gatotkaca. Piye? Saruja apa ora? Nggih namung kula kantun derek. Waton panjenengan saged batang cangkriman kula. Mara cangkrimamu apa? Sandhangan raga lan sandhangan jiwa menika werdinipun menapa? Yan pener aja minger yang kepengkok aja minggo. Inggih ngestaken dawuh.
Siji, sandangan raga kuwi dudu brana picis, dudu busana wastra bludru sinesotya, babar pisan dudu. Sandanganing raga iku solah bawa, tingkah laku, tindak tanduk, muna-muni saben dina iku sandanganing raga. Kabeh mau kena kinarya gesang ana ing alam donya, kuwi sandanganing raga. Bener apa ora? Aduh Raden, cumeplong raos sing manah kula. Dene menapa ingkang kula kajengaken jumbuh kalian pangandika waduka jagat Dewa Bathara Garukaca wonten dawuh. Wis ana trontong-trontong padhang kowe mengku Asmarawati. Matur sebaru. Selak mboten kiat kula. Ora kuat ngopo? Nyawang Kyai Putri kok ayune kaya ngono. Sing sabar, ming kurang siji tak batange cangkrimane. Nggih, dipun sesekaken mawon. Iya kusike to. Ingkang angka 2 sandanganing jiwa. Sandanganing jiwa menika menapa? Sandangan jiwa iku cipta, rasa, budi lan karsa. Cipta iku kang nimbang samubarang, rasa iku kang nimbang samubarang, budi kang ngremake samubarang. Karsa kang nindakake samubarang yaiku kang nindakake sandanganing jiwa. Bener apa salah? Coba. Ingkang salajengipun katresnan menika wonten pinten ana 2. Menapa kemawon katresnan mirunggan lan katresnan sejati. Katresnan mirunggan menika menapa? Wong sing duweni rasa tresna nanging tresnane ora sejati, tegese ora lahir batin, mung milik karo sing diduweni. Upama sing lanang kuwi tresna karo sing wedok, milik karo bandaning sing wedok, semono uga kosok baline sing wedok tresna karo sing lanang merga milik marang bandaning sing lanang kuwi katresnan mirunggan, ora lahir batin. Lajeng katresnan sejati menika ora ana ingkang ngungkuli katresnaning ibu kelawan anak, kuwi katresnan sejati. Dituku nganggo apa wae ora bakal iso, dijoli nganggo apa wae ora bakal iso. Asmarawati, Raden matur sembah nuwun Raden. Lho kose. Bareng wis tak batang kok kowe nyedak karo aku. Wangune kowe arep ngerangkul lungayaku. Ngarep mau aku ora is kandha karo kowe to. Sing batang aku ning sing rabi Gatotkaca. Mboten. Kula mboten saged badhe nglampahi menawi kedah rabi kaliyan Raden Gatotkaca. Tuwin nglanggati Raden Gatotkaca jering kang saged batang panjenengan rabine ya karo sing batang cangkriman. Kosek ning mau aku rak wis kandha karo kowe. Sumangga ngenipun badhe paring dawuh ning kula tetep kedah kaliyan panjenengan. Kosek kula Gatotkaca, Nger, wis tak batangke, kowe rak olah edan malah lunga bocah iki. Mati aku. Raden panjenengan. Wong edan kowe. Wonten menapa? Jarene kowe sing arep rabi kok kowe lunga iki apa? Kula menika ngawasaken dhateng pun Asmarawati menika mboten kiyat. Biayo ayune kaya ngono trimah medal Jawi. Kowe tak kandhani to, wis iso tak batang cangkrimane. Menawa iki saestu. Wis. Ning Asmarawati ngoyak-oyak karo aku. Lho, sing rabi kedahipun kula. Lah iya aku tak ndelik iki Asmarawati tandang ana-ana aku ora iso karo kono. Raden, Ono apa? panjenengan Raden Gatotkaca. Iya. Kula kedah madosi Raden Sedewa. Kanjeng Paman ora bakal kersa dhaup karo kowe. Sing rabi aku dudu Kanjeng Paman. Kula mboten saged nglampahi. Ora iso nglakoni sebab apa? Kula mboten tresna kaliyan panjenengan nanging kula tresna kaliyan Raden Sedewa. Kowe tresna tenan. Saestu Lahir batin. lahir batos. Yen Kanjeng Paman sedo, Kula nderek peja. yen Kanjeng Paman nandhang ruga tegese lara,
kula badhe nderek sakit. Tresna kula lair batin wonten pundi Raden Sedewa? Neng kono, oyakan kono. Waduh, mati aku. Waduh, mati aku. Petro, aku tulungono, Petro. Petro, aku tulungono, Petro, aku tulungono. Sabar. Enten apa? Aku doyak-oyak Asmarawati, Petro. Lah mergane napa? Mboten niku Penak lho mengkari geleme kok. Emoh, aku ora iso nglakoni. Ah ya. ora ya suwe-suwe iso. Petro aja tak bu. Ya aduh, ora sak gegem nek njabut ki kok. Njur sak gegem ora. Panjenengan gila kalih Dewi Asmarawati. Aku gila Petro, Lenggah mriki, ndelik teng mriki kula. Iya. Ngoyak tenan Petro. Ah umpama ida niku nek pun seneng wonten niku. Ngoyak terus pokoke ora pati tenan rungkut cekel. Iya, aku tutupono Petro. Nggih, nggih. Pun mboten sak kuwatir. Ora, aku ora kuwatir ning aku tulungono lho Petro. Omongono nek Sedewa ora ono. Nggih, pun siap-siap. Menika sinten? Raden Gatotkaca. Mbuh Racaturan. Kula Petro nate sowan Kang Rama. Raden Sedewa wonten pundi Kilura Petro? Lah kula mboten ngertos. Panjenengan kok ngoyak Raden Sedewa kaya babon kok ngoyak jago ra wangun. Ya ben wong tresna kok ora peduli wangun apa ora sing migati aku ngoyak pokoke. Walah. Tresna tenan. Tresna tenan. Tresna? Goleki bojomu. Apa? Kana. Yo. Ana apa yo? Wih lah edan Petro ki malah lunga iki lho. Mati aku. Oh, ger tulungono pamanmu ger. Aku tulungono Gatotkaca kowe aja gawe wirang. Kowe aja gawe wirang. Aku wis wegah dhaup karo Asmarawati, aku ditundha lunga saka negara Ngamarta nek aku bali. Aku gandeng renteng-renteng karo Asmarawati apa ora wirang bebarang. Aku delikno Gatotkaca, aku golekno papan sing primpen. Paman kula simpen wonten Kancing Gelung kula. Kancing gelungmu? Nggih, ratu lenggah wonten ing Kancing Gelung kula, Paman. Asmarawati. Kula wonten dawuh Raden, Ora usah ngoyak-oyak. Aku ngilingke karo kowe. kula mboten peduli. Mboten badhe leren menawi tresna kula dereng tinampi dening Raden Sedewa. Tetep kula badhe madosi Raden Sedewa. Kowe iki wong wadon apa ora isin? Kula sampun mboten gadhahi raos isin. Menawi nuruti dhateng katresnan kula nyatanipun ingkang saged batang cangrimanipun Raden Sedewa. Kula badhe tetep nderek Raden Sedewa. Ora manut karo aku mentolo karo kowe. Menawi badhe mejahi dhateng kula semanggaaken. Iki marganing patimu. Sinandhak dening Sang Gatotkaca. Nalika semanten Sigra den lebetaken wonten ing Kancing Gelung. Raden Sedewa ingkang wis rumiyin kalebetaken wonten ing Kancing Gelung krana mlajar tebih karaos sayah. Mila katingal sare kepati madyaning Kancing Gelung. Dewi Asmarawati mulat Raden Sedewa sare madyaning Kancing Gelungipun Raden Gatotkaca sigra nututi sare. Keparing ing Jawata kekalih nglilir saking anggenipun sare. Wis kepareng dadi jodho dhaupe renteng-renteng karo runtungan mandhap saking Kancing Gelung ing Sang Tetuka.
Paman mandhap saking Kancing Gelung sampun kekanthenan asta kaliyan Dewi Asmarawati. Lah ya wis piye meneh wong jeneng wong doyak-oyak kene ora pasrah. Ya ora ngono kok, ya wong nyatane ya wis jodho kabeh. Petro, Nuwun. nggonamu eneng ora? Napa? Wong lanang sing maune wegah ning sidane gelem. Oke. Klebu kula barang niku. Ana panunggalane. Ana. Jebul kene ya ana. Sampeyan niku nyemoni niki. Ora sesuk wonten niku mbok kajenge engko nek kagol penggali malang rekoso lho. Engko nek sing kakung moh meneh sing wedok nguyak-uyak meneh sampeyan kali kula dadak mlayu-mlayu ngalor ngidul. Iya, Petro. Nggih. Pun mantep. Wis Petro, syukur. Watuk kok dikelirke. Ora apa-apa, mula watuk tenan kok ya. Syukur nek pun madhep mantep. Iya Petro, nggih pun nyatane ngendikane Sundarawati Dewi Asmarawati menika mbeta kanugrahan. Ya muga-muga iso ditampa dening para Pandhawa. Iya para kawan. Nggih. Gatotkaca ngaturke panuwun ya Gatotkaca. Sami-sami mboten dados menapa. Mugi-mugi Kanjeng Paman ugi atut runtut anggenipun mangun bali wisma tuwin bebrayan kalian Kanjeng Bibi Asmarawati. Muga-muga mengkono Gatotkaca. Wah. Wis diwengku garwa karo satriya bagus branyak pasemone. Aja lok kelangan lak colong Dewi Asmarawati. Hei! Untuk Gatotkaca. Gatotkaca. Bibimu ilang Gatotkaca. Garwaku Dewi Asmarawati ilang. Menyang endi Gatotkaca? Golek ana Gatotkaca, tulung ana aku. Lenggah prayogi Paman. Maling aku balekno ora bakal balekke. Aku tresno karo kowe. Kowe kudu dadi bojoku Asmarawati. Aduh. Woi. Wong murup sak tebok dadane Gatotkaca wis apa Prabu Gendra Swarawati. Jaluk Asmarawati gimer ndasmu. Wah, mati dening aku. Woi! Ontah! Waduh! Padha surak mawurahan manengker gumuruh. Pandhawa kelakon mboyong putri saka Sela Bentar. Kasinggan mekaten kok Prabu. Mboten badhe nggadahi niat menapa-menapa kejawi namung ngalap wahyu ingkang kinandhut dening Dewi Asmarawati. Ya, Yai Kresna. Sapa sing dadi jatu kramane? Winengku kadang paduka ing Bumi Tawu pun sedewa. Ya, pun ngakang melu mangayu bagya Yai.
Ndara aku patenana. Aku isin ora iso ngrabek Lesmana Mandra Kumara. Mundur menyang Sukalima. Oh. Arsa madangi jagat tumungo-mungo paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Ndara Sedewa kelampan dauk mugi-mugi tansah manggya katentreman kebagas kewarasan kawilujengan saha kesarasan lan tansah tresna asih ngantos dumugi puputing yuswa ya Semar purnaning gati Surasudra janing Kang Rat Subrastut kaping kula Darmastuti rahayung sami makarya rahayu ingkang samya pinanggih kula nyuwun pamit matur sembah nuwun ingkang sakalangkung kadang.